Nanging kudu lingguh dingklek ngenten nggih. Kudu lingguh dingklek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendhange dipangku kok. Ngono. Oh, kendhange dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku kok piye? Nek ora muni nek aku engko. Heh? Piye? Nek kendang dipangku muni, nek aku dipangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya ora. Muni ning lirik. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Kudu ngerti cara aja ditinggal ati pancen dadi kurang lekoke keri ing jangan kaya sing eling bakopo iku budaya berkandamu matur sembah nuwun tanpa pepindhan yo ngger. Iya. Grajagan iki biasane Mbak Ayu. Ya ning iki diganti tati ya ora kalah apik. Ayo elek. Ayo. Mbok ora ngece. Ora ngece iki ana sawerane aja kuwatir. Nggih, ngapunten nek elek ya. Hah? Ngapunten nek elek. Ora apa-apa, apik kuwi senengane ora sok terus ngedon ngono iki lho. Suaramu ki beda, karakter suaranya antara kamu dan Ayu ki beda, karakter suarane Ayu karo Ika ki beda, karakter suarane Ika karo Orisa ki beda. Dadi duwe kemenangan dhewe-dhewe. Nggih, nek kula kemenangane nang napa? Kowe ketoke ora ana menange. Ya ora. Kandhani Ya kemenangane iki lho. Lenggon nganu apa jenenge? Cantas. Ya cantas. Cantas Klaten, Cawas kuwi. Niki napa, Pak? Grajakan. Saking Pak Lurah. Agus, Pak Lurah. Pak Agus, nggih. Ngapunten nggih, Pak. Nah, Niki nggih bawa mboten? nganggo banyu langit. Ya apa jenenge? Banyu langit. Apa jenenge sih? Apa kan? Banyu angin. Banyu wangen, mambiat mayun kae. Heeh. Aku saploi dadi sobat Amjar iki dadine ora. Gayamu. Ya. Mambiat mayun. Lho, Tatin iki suarane kaya keder-keder piye ngono.
iman. Ayo kemenangane nang kono. Suarane gending pelambiangan. Engko bar iki terus pramen toprak. Oh iya, kowe dibut wong loro. Oh iya. Napa lakone? Ayo nganu kuwi jenenge iki Gentro karo Suminten. Engko terus bapakne Suminten teko. Sapa bapakne Suminten? Karjo. Ngawur. Anu sapa jenenge iki? Suramanggala. Suramanggala. Sing dadi warok Suramanggala goleke sing wangon. Sapa? Wondo. Wah. Warok kurang gizi. Wah sing penting suarane. Warok iki ora kudu lemu. Warok kuru ya medeni ning suarane gedhe. To, ora sembrono to. Iki Mbak Yumu. Lah, kuwi wangun awake cilik ning kereng. Awake cilik. Ta. Ya serana. Gawe brengos sik. Engko terus sapa? Apa Gentro disabet kolore Suramanggala terus sambat-sambat karo bapakne. Wah, tulung Pak, aku disabet Siwanggala. Nah, kowe ngono kuwi critane dadi sing den karo Piyaga saiki kudu ngerti cerita. Iya. Nyaram. Ngapa sih? Wah, aku mbayangke mau wis guyu sike. Iya. Nggo lucu mbok ora ya engko aku wis guyu sike. Ketake ora wong iki. Ya ora apa-apa. Ha sing dadi Surabangsat solikin. Wah iya. Pokoke rombongan parok kurang gizi. Ya wis ora apa-apa. Nyaram bayi dabukane ora pas kabeh. Kudu digawe ngono no. Iya, mergane yo ayo kuwi mau. Noswan tara Banyu pianyu wangi lor lan kidul. Nah, iki malah entuk Suminten no. Sapa? Ani engko menehi dian Ani. Ya. Sumintene Ani engko gandrung karo Den Masibrata. Den Masibrata golek meneh. Sapa Den Masibrata? Suradi Bungke. Aja kondak nesu. Engko goleke no. Iya, wis aja kuwatir wae. Santai kae. Saiki kancaku sudah tak latih pramen-pramen kok. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, iki sing lagi tak latih iki pramen ora marai gayeng ning marai sedih. Oh. Ya kadang kala limbuhan iki kok marai sedih, penonton nangis ki ya apik. Iya. Ratapan anak tiri. Oh iya. Lar lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat pelambiangan. Oh, ala entuk berkah ki lho Risa. Ya, entuk sawer saka Bu Hamil yang tampil dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk, Jawa Timur. Jawa Timur. Sukses buat warga laras. Oh iya. Mlebu ning rekeningku 200.
Ya tak bayar saiki kowe ndak nagih-nagih. Wis sah lho iki ya. Ya iki buktine aku ora gawe-gawe kok no. Lho. 2 yuta ding jawi. Apa? 2 yuta. Mbok cangkeme sing apik. Kayak 200. Iki lho iki mripate didelokke iki 200 nule piro iki? Swakene 2 yuta ya kita. Kok kono 2 yuta arang blabur kok kowe. Ya. Wis masuk wis sah 200. Wo iya Ika, wingi sore entuk 300 ya sekaya. Heeh. Tak gawake sik peno. Ya, mangga. Balam biangan. Ya, mangga. Ya. Aja takut. Saiki pengendange Pak Agus ki seneng Banyuwangi mula ya aku le ngluruk golek pengendang Banyuwangi ya serius tenan. Oh iya. Kowe kendhanan taplatan deng taplatan. Nek Banyuwangi kudu lingguh dinglek ngenten nggih. Kudu linggo dinglek. Iya. Nek ora lingguh napa? Ya ora iso wong kendange dipangku kok. Tangku ngono. Oh, kendhange dipangku ta. Aku ora weruh e. Ha piye kowe nyanyi dipangku apa piye? Nek ora muni nek aku engko. Hah? Piye? Nek kendang dipangku muni, nek aku dipangku ya ora muni. Muni wae. Sing ngomong sapa? Ya. Ya ora. Muni ning lirik. Tanah India Gumelaring gumeliaring Taman Sari Nuswan diaturake kagem Pak Agus ya Lurah Catur Tunggal monggo ya Mas.
suasanane ya kaya ning Banyuwangi tenan. Ya kendangane ya ngrang-ngrang. Ya sing latih aku ya dadine terampil kaya ngono kuwi. Sinten? Sing latih? Saiki mbok jajal. Sapa? Jenengan. Aku ngendangane. Ayo tenan kok pengendangku kesilem kabeh. Iya. Gayane yo. Lho aku ki nek ngendang apa-apa iso. Iya, Bali ya iso. Bali ki mek kari gentenan kaplak-kaplak gemblem. Ngarang ora. Ayo cok gendra. Iya. Ayo adekis. Ya iki mau Pak panitia wis ngendikake gandeng Pak Marwoto ora iso rawuh ki awak dhewe kudu nganggo prahmen. Oh iya. Ning ki serius, ndagele ora kokean, serius. Ya. Blok. Suwe aku ngonteni ning kene, Blok. Apa to, gendra? Gendra apa gendra ta? Gendra. Gendra kaya. Iya. Nah. Iya wis calon-calon ketoprak iki wis melu festival ketoprak wingi. Oh, dadi apa? Dadi watu. Dadi watu ya ora ming meneng wae. Lho, dadi watu ki angel lho nek ora awake iso kaya watu ora bakal iso persis. Nek kulite wis kaya watu. Sak suarane atos kaya watu. Yo. Ayo, lu ngapa kadang kowe? Ngadeg. Ora. Ya ngadeg. Golek duit ki angel e. Sembarang engko tak paringi aja kuwatir. Apa andang melirik lho. Ya mumpung ra ana bojomu, ayo kowe mau ra iso omong karo aku to. Mumpung bojo kula mboten mangkat, Pak. Mengke kula gandrung. Kowe ngapa? Hah? Oh iya. Aku andang demek lho. Ya ora apa-apa. Seniman seniwati kok didemek ra gelem. Ya ora gelem kok. Nah ya, yo turuk. Lu cemplung. Tok. Gene kowe ta Le? Iya yo. Saka ngendi? Aku saka omah. Lah kok rene-rene kedalang-dalang rene ngapa? Aku wis ngerti iki jadwalmu liwat dalan kene. Jadwal. Kok ngerti jadwalku? Lah kowe biasane jam yahene blonjo to yo. Iya, aku saka pasar iki mau dikon simbok kon tuku janganan. Andi gawane Lah ya nang endi ya gawane mau tak tinggal kono. tok gendong iki apa yo? Tak gendong, aku ora gendong janganan. Puno. Pulok gundulmu ki. Tak kira gawa apa. Gendong ning guyu sing karangan. Nek kuwi arep modar nek kuwi sing Ora lah, kowe kok ngapa lho? Tekan ngene ngapa? Ngene yo. Wis sak petara suwe iki to yo. Aku ki nek turu ki kok kimpen-kimpenen karo kowe. Karo aku? Iya. Lah apa kowe ora ndonga dhisik sadurunge turu? Ya wis donga, ning dongaku ki pengen ketemu kowe. Oh, pengen ketemu aku. Lah saiki wis nyata ora nanggon impan ketemu karo aku lho. Nek aku turu mlumah, kowe ki rasane kaya nang dhuwurku, nang awang-awang kae yo. Aku nang dhuwurmu? Iya. Olah, Nang gendeng. aku nang gendeng. Nek turu miring? Kowe kaya nang pinggirku. Lah nek turune mengkurep? Pas kuwi aku nglilir yo. Oh, pas ping lilir ora ana aku nang kono. Ora. Anane kucing. Terus mbok apake kucinge? Wah tak banting modiar. Ora lho, aku sing gumen lho. Kowe kok tekan ngene biasane kowe ora nang kene iki ngopo kok? Ngene ya yu. Piye? Aku bakal prasaja karo kowe. Bab apa? Bab jroning atiku yu. Oh, jero atimu. Jero atimu ana apa to, Le? Demokan yu. Piye ana apane? Sing tenan sing suwe. Lah iki sedilit wae wis ra apa-apa kok suwe-suwe lho. Aku iki Ngapa?
sayang karo kowe yo. Sayang karo aku? Sayang karo Kakang Adi ngono toh? Kowe kan adikku, terus aku Mbak Imo ngono lho. Heeh toh? Sik yo, ndasku mumet yo. Lah ngapa? Udu kuwi maksudku. Terus? Karepku ki pengangen-anganku kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksudnya? Yo kowe rabi karo aku yo. Kowe aja guyonan lho toh. Iki ora guyon, iki serius yo. Kowe ngerti ora aku ki sapa? Kowe mbakyuku, kowe iki anake Pak Denggolo. Lah ya aku mbakyumu, kowe adikku lah kok kowe arep Ki ana penontone sing semaput yo. Diundangi ambulan apa piye? Ning ngrungokke omong-omongan kesuwen ora gandrung-gandrung ketoprak marahi. Jare kon ora akeh lendagel serius. Jenengan kuning selak pengen krungu kuwi aku. Yo, ayo. Loro. Kuning. Nah, kuwi terus si sumintene cempluke muni, "Kowe iki ngapae to?" Ngono, ora jelas-jelasan. Mung jelas-jelasan katresnan kok kesuwen. Adine wong kuning ira. Kowe iki arek ngapa lho? Ana Ngasor Kepurada ngono kuwi to. wong kuning Kuning apa? adine dhewe Ojo Mas Duta. nek kowe bengok ki saya nambahi Nambahi apa? gregetku. Ora mbok kowe iki aja ngono iki to. Elingo nek aku ki sapa ngono lho. Dong wong ayo Ngawur lho. nek ra ngawur ra kelakon pupuk bojoku ra ana. Mbok kowe iki aja ngono kowe. Dang sareya ning pangkon mami. Sapa sing ning pangkon? Dhuwurku manukku dawa. Oh nek kena manuk-manuk apa lho? Manukku dawa. Kok manukku dawa? Apa ya dawa tenan apa piye? War bukteke kowe. Yo. Aja ngawur to. Sini. Ngapa? Rene. Ya ning kowe aja mek-mekan ngono ki tangane. Abang netran. Aja rene-rene. Nipun. Aja nujuk. Apa? Nujuk mata. Matamu. Nucuk. Matamu. Nujuk. Nucuk kok nucuk kok. Nucuk. Panyu cuo. Kok aja ngono kuwi ta, Tok? Sarap sawan ne wong kuning. Aku tak liwat. Kusike. Lah ngapa? Kowe kuwi nang kene iki mung ijen. Lah iya. Arep Mulane aja kowe iki aja ngawur ngono kuwi lho, Tok. Nendra. Piye yo suaraku apik ra? Piye becik suaramu becik ning kelakuanmu ora becik. Allah aja ngene. Arep ngapa meneh? Gunung Gunung apa? kembar Ngawur lho gunung iki sapa? munggeng jo ojo. Iki aku wis kentekan goni lho. Rene to yu. Kasusu gonku
beni mbok aja ngono kuwi to. Aku tak liwat dulu. aja liwat Aja ngono kuwi to. Mbok eling to aku ki. Mbak Imu lho. ora urusan Kene yo menggah-menggah ning ngono. sing penting iki lanang wedok dadi siji Ya ora ngono kuwi. nglumpuke balung pisah Kowe kena seneng karo wong wedok ning ojaku. ora Lah ngono. aku liyane wis kerep ngrasake kowe sing ngurung Ya aku ora megah. ono Aku ngerti saya meneh, aku ngerti kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. amulat sira mas ror Terang Ora ngono kuwi ta. tanku watrasane ati Kok eling tak genah ngono kuwi lho. Aku ki ra iso nglanjari iki lho. Ngono kuwi. gendone ketoke gemes teman gendone. gemes Ora ngono kuwi ta. Aku mbak Imu lho. Tak demak-demak rasudi aku. aku gandrung bubarke Pak Lurah kondur to kae galo Kapok saleh kowe iki ya ora tatanan kok. monggo kita inceng malah wis kondur Saleh kesuwen. kesuwen ya aduh Nimas aduh Yai Kok langsung melayu ngono lho. Ya Pak, arep Pak. iki persyaratan Aja ono iki tata, genah. duh cakepane apa ya alah ngono katras nanku Ora ono iki to. Gundalmu. Ndase aja dicekeli. cekeli tak kapake ndase ya Allah ro Ora nganti ndasku linu yu tak cekeli ngono kuwi Nek ndase dicekeli ra iso piye-piye. Andase maju mundur ngono kok. Gilane. ngene ra maju mundur piye Ya mbah aku Nek udah. nek nyekel iki gulune aja. iyung linu Men kapok pluk sae. Ngapa? dijetono pluk sirahku pluk Ora sudi kah. cakepane lali pluk iki Kapok syukur. Klopomu urung urung. Ya klopo tuwa. tak buka kepean sik ya pluk Ha iki ra ono ketoprak kombo. toprak milenial ya pluk Wis ben kowe. Aku keringetan lho, Tro. Ora ngawur to. nih tak lapi pluk Aja. Apa lho? Dilapi yo ya. dilapi iki rasa sayange kakang karo Adi Mah aku ra sudi nek kowe wis ngerti kowe bakal seneng karo aku wegah. bathukku keringet iki milih medun lho yu Emah. lho Aku tak ngelapi dhewe kene. kuwi medun tekan irung Irunge ngapa? irunge ana keringete lho medun tekan lambe Wis. tekan gulu yu Ana apa? ana Wis. wis mandek kono Lah ya jan mandek lar ngapa? ayo apa keringet iso munggah gunung Maksudnya piye gunung apa? Rak Nadyan sak kedep Kesel ta? Ngayal.
kandhani ngeyel. Nadyan sak kedeping. Netro Ora nganggo ngono kuwi ngopo to? Sigarane Ora ngono iki to. tan bisa marembing ati aku dilapi yo Ora sudi. klopo Wah, akhirnya kelopo tenan. muda lakan nono brantang dewa yo Apa? wong sabar kuwi duwe wates nek kowe ora gelem nglanggati aku apa kelakon aku kudu kudu paripeksa karo kowe Ya nek aku ora gelem ya ora gelem, kowe arep peksa aku nek aku ora gelem ya ora bakal dadi. kowe wong wedok nang kene ming ijen wetan gunung kidul segara lor gunung kulon ya gunung tak cekel Ora tak pepeke galengan ora ngono kuwi to. kelakon tak saut Sejak apa? saut gelem ya Mah, aja gawe gempunge aku lho yu mah nek wong ayo apa ki ya? kowe gelem ora yu Tok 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 tok. di manggolone di Suragala di Tok tok tok. Nyaket elek. Piye ta? Wis tak bayar iki kok. Pentas pramen 100. Tatin 100 wis. terus ne Apa? terus ne Kaya apik-apik oh. Aku ngetoprak marai Pak Lurah kondur kok. nggih Wis bali nggone. Wis rapat yo. wis ora apa-apa lumayan Heeh. Yo, kene yo. Wegah aku tak wegah. Iki wis ora. Wegah. ayo Wegah. Yo. Hei, Kekancan ki yo sing rukun. kancan sing rukun yo yo Lah yo men nggurkene aku kono kok beda nggon lho. ben ketokne kompak Mah. 100 gondene ya. amo 100 gelem ye Gah. Amin gandeng kok 100 yo. oh menggandeng kok 100 Lawan pira? 200 Wes, bali. Ha. Iki ketoprak ponco budaya bubarke. Kurang ajar gitu. Ora ono apa-apa kok. Kaya kucing wae. Iya, gentenan yo, Mak. Gentenan ayo. Suminten gandrung Den Masih Broto. Suminten liyane Den Masih Broto solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo. Ayo Kin. Ayo. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, anggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur Sutradara. ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Anik, sing kedanan Ani. Oh, ket Suminten. Ya. Wah. Heeh. Kula Subroto Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Ya. Iki ketemu ning dalan terus
Semintene bengok. Den Mas, tuk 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 tuk. Ngono, ya, tuduk tuduk. Iki nek apik 1 second. Ya. Petukan. Tuk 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 tuk. Den Mas. Waduh. Tuk tuk tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tau ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapa. Bapa Durna ngono ae. Bapa Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora? Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora sih?